بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الأول باب الدعوة إلى الله وإلى رسوله. Kaifa kanat kepriyata ana apa dakwah ila Allah marang Allah wa ila rasulih sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Iku ahabbal wa nyenengaken ila nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila sahabah lan marang para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum min kulli syai'in katibang sing saben-saben suci. Wa kaifa kanulan kepriyata ana sapa yesi para sahabat iku harisina padha nemen-nemeni kabeh ala ayah tadiya ing atas yen to tampa pitutuh sapa ana semenusa wa yadkhulu lan yen to padha mlebu sanas fi dinillah dalam agamane Allah wa yen ghamisulan dadi nyelem sapa sinas fi rahmatillah dalam rahmati Allah. Wa kaifa kana lan kalih priyata ana apa sakyum usahane para sahabat fi dzalika ing dalam mengkono-mengkonone dakwah ilallah wa ila rasulih li isalil khalqi krana nekakaken makhluk ilal haqqi marang pangeran. Hubbu da'wati wa syaghafu biha, cinta dakwah lan syaghaf lan gandrung kelawan dakwah. Hirsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani jami'in nas, oleh nemen-nemeni Kanjeng Nabi ing ngatasi imane sakabehane manusa. Akhrajat Tabrani an Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala fi qoulihi ta'ala faminhum syaqiyyun wa sa'id. Faminhum mangko iku setengah manusa syaqiyyun utahe wong kang cilaka wa sa'idun lan wong kang bejo. Wa nihaya dalan sepadane kila ayat final Qur'ani sing Qur'an. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, bangsa ngono iki. Kala ngendika sapa si Ibnu Abbas, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sakanya Nabi yahrisun menemani ayu minayen to beriman sapa jami'an nas kabeh manusa yubayyi'uhu lan yen to baro baiat sapa sinas ing kanjeng Nabi ngalal huda ing atase pituduh bener ing atase pelakon kang lurus. Wa ahbaruhu mongko beritani ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa jalla anna utmisani kula yu'minu ora bakal iman sapa ilaman kesewong sabaka wis dingin lahu iman minallahi sayang Allah apa as-sa'adatu keputusan bejo fi dzikril awal ing dalam catatan kang awal nang Lauhul Mahfuz wala yadhillu lan ora bakal kesasar sapa ilaman kesewong sabaka wis dingin lahu iman minallahi sing Allah apa syaqa'u keputusan kecelakaan fi dzikril awal ing dalam Lauhul Mahfuz. Tsumma qala Allah azza wa jalla li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. La'allaka menawa sira iku bakhi'un nafsaka wong kang mateni marang awak ira dhewe. Bakhik mata ini kelawan ngenes gitu. La'alaka menawa sira iku bakhiun wong kang mata ini kelawan ngenes. Mata ini kelawan kesusahan nafsa kang awak ira dhewe ala yakunu krana yen ta ora ana sapa wong akeh iku mukminina padha iman. Inna sya'ala mengresakaken sapa ingsun nazil mengko nurunaken sapa ingsun alai mengatesake minas sama iseng langit ayatan ing ayat fadlat maksudnya mukjizat fadlat mongko dumati apa ana gunggule akeh lah krana ayat iku khadhiina padha tunduk. Nanti seumpama aku menghendaki tentu aku akan turunkan mukjizat yang mengakibatkan semua mereka tunduk. Kalau aku mau aku berkuasa, tapi memang sudah jadi keputusanku ya sebagian manusia ke neraka, sebagian manusia ke surga. Maka janganlah kamu
membunuh. Jadi la'alaka di sini maksudnya larangan gitu loh. Janganlah kamu membunuh diri kamu dengan kesedihan karena mereka tidak mau beriman. Jadi maksudnya ayat-ayat yang sejenis ini tasliyah, penenangan kepada Nabi supaya jangan terlalu resah, jangan terlalu risau mengenai keadaan orang-orang yang tidak beriman. Tapi sekaligus ini juga ayat ini menunjukkan bahwa Nabi itu begitu risau mengenai keadaan umatnya gitu, sehingga perlu ditenangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ayat-ayat ini. Maka ayat ini hanya bisa difahami untuk orang yang risau seperti Nabi. Tapi kalau orang yang tidak ada risau seperti Nabi mengenai keadaan umat, bagaimana bisa dinasihati? Kamu jangan risau. Ada orang itu tertawa-tertawa, guyonan, kemudian kamu datang, kamu jangan sedih ya. Kira-kira bagaimana? Lucu jadinya. Maka dia tidak akan paham, saya ini nggak pernah sedih kok. Jadi ini ayat ini melarang terlalu bersedih sampai ngenes ya. Larangan ini kepada orang yang begitu sangat sedihnya mengenai keadaan umat ini, yaitu Rasulullah SAW. Jadi kerisauan ini juga bagian dari sifat Nabi ya, bagian daripada sifat Nabi. Yang dilarang sini adalah berlebih-lebihan sehingga seolah-olah mau membunuh diri sendiri. Tapi kalau kerisauan itu saja, itu dipuji oleh Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum ya. Harisun 'alaikum. Nabi itu betul sangat-sangat bersungguh-sungguh atas kamu. Bil mu'minina raufur rahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Nabi itu memang juga dipuji oleh Allah mengenai kesungguhannya di dalam memikirkan umat. Tetapi yang dilarang di sini ini bukan memikirkan umat atau kerisauan terhadap keadaan, tapi berlebih-lebihan sampai lupa. Jadi karena orang itu kalau sudah risau itu kadang-kadang lupa bahwa memang manusia itu ada yang diciptakan itu memang untuk surga, diciptakan untuk neraka, itu memang ada. Innal ladzina sabaqat lahum minal husna ulaika anha mub'adun. Wa laqad dara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Jadi kita ini dakwah dengan sungguh-sungguh, tapi juga dengan senantiasa ingat bahwa memang ya manusia itu sudah punya takdirnya masing-masing. Tetapi iman kepada takdir itu jangan pula terus menghilangkan kerisauan. Ini nggak benar juga ya. Maka kata para ulama, manusia itu seperti manusia di dalam takdir itu seperti orang yang dilemparkan di tengah gelombang lautan. Ya sudah nggak bisa mengelak, kemana saja ya dia kena gelombang lautan itu kan. Ke timur, ke barat, ke utara, ke selatan, ya sudah nggak bisa mengelak lagi. Begitu juga takdir, manusia tidak bisa mengelak lagi. Tapi di dalam gelombang lautan tadi, hendaknya kamu itu naik sampan ya, naik kapal. Kapalnya apa? Kapalnya yaitu amrullah ya, perintah Allah ya. Jadi maksudnya apa? Kamu tuh harus yakin melak dari takdir, tetapi di samping itu
kamu itu juga harus pikir kamu apa perintah Allah, apa perintah Allah, apa perintah Allah, apa perintah Allah. Inilah yang dikatakan oleh Nabi, ista'in billahi wa la ta'jiz, wa idza asabaka syai'un fala taqul law kana kadza la kana kadza fa inna law taftahu amal syaitan walakin qul qadarullah wa ma syaa fa'al. Jadi yang kita pikirkan apa perintah Allah, apa perintah Allah, apa perintah Allah. Tapi di saat itu juga kamu harus yakin kamu nggak akan bisa mengelak dari takdir Allah. Begitu juga dalam medan dakwah, kita risau mengenai keadaan umat karena itu perintah Allah. Pikir sungguh-sungguh mengenai keadaan umat, tapi juga dengan dibarengi keyakinan bahwa wong ki panjenengan ya wis duwe nasib dhewe-dhewe. Lah baru ini nanti benar, cara pandang kita ini benar. Ada orang yang usaha kerisauan sampai lupa takdir. Wah, ini bahaya juga, nggak diterima ini amalannya. Ada yang ingat takdir kemudian lupa perintah Allah. Nah, ini juga nggak diterima orang seperti ini. Yang diterima itu orang yang mengumpulkan antara apa perintah Allah dengan iman pada takdir. Mafhum ya, kawan? Rijaluhu wuthiqu illa anna Ali ibn Abi Talha qila lam yasma' min Ibn Abbas intaha arduhu sallallahu alaihi wasallam ad-da'wa ala qaumi inda wafati Abi Thalib. Oleh nawarake Kanjeng Nabi ing dakwah ing atase kaume nalikane wafate Abi Thalib. Wa Raja bin Jarir Ibn Abbas qala lama maridho arikan lara sapa Abu Thalib dakhala mongko mlebu ngale ing atase omahe Abu Thalib sapa rohtun sak golongan min Quraisyin samang Quraisy fihim iku tetep ing dalem roh Abu Jahal. Faqalu mongko padha ngucap sapa ya sirahat inna ibn akhika temusne anak sedulur ira Kanjeng Nabi iku yastimu alihatana misawi sesembahan kita wa yaf'alu wa yaqulu lan berbuat ngene lan muni ngene walau ba'atha mongko mbok yata utusan sapa sira ilahi marang bani ahik fanahitahu mongko nglarang sapa sira ibnu ahik. Faba'isa mongko utusan sapa si Abu Thalib ilahi marang Kanjeng Nabi. Faja'a mongko tumeka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatakhala mongko mlebu saka Nabi al-baita ing omah. Wa bainahum lan ing dalam antarane rohet wa baina Abi Thalib ing Nabi Thalib qadru majlis rajulin utawi kira-kira panggonan cukup kanggo lungguhe wong lanang siji. Kala ngendika sapa isi rawi fa khasyya mongko khawatir sapa Abu Jahal anhullah ing jala salamun lungguh sapa Kanjeng Nabi ila jambi Abi Thalib marang sanding Abu Thalib khawatir ayakuna yen to ana apa nyedake Kanjeng Nabi iku araka luweh ndadekne lembut lahu marang Abu Thalib ngalehi ngatasi Kanjeng Nabi. Fawataba mongko nyolot sapa si Abu Jahal cepet-cepet maksudnya. Fajalasa mongko lungguh sapa Abu Jahal fi dzalikal majlis ing dalem ngono-ngono majlis ning sandingi Abu Thalib. Falam yajid mongko ora nemu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan ing majlis qurba amihi ing cedhake ing dalem cedhake pamane Kanjeng Nabi. Fajalasa mongko lungguh sapa Kanjeng Nabi indal bab ing dalem sandingi pintu. Faqala mongko ngucap lahu marang Kanjeng Nabi sapa Abu Thalib, "Ai ibn akhi, ho sedulure anake sedulur ingsun, ma balu qaumik, utawi apa to iku tingkae kaum ira, yaskunaka kalih padha ngeluhake marang sira, wa yasamunan padha nyonoso kaum, anaka tume sira iku tastimu alihatahum, misoi sesembahane kaum." Wa taqulu lan ngucap sira ing mengkene lan mengkene. Qala
ngucap sapa isi rawi wa aktsarulan ngekeh-ngekehake sawa akeh ngalahi ing atase Kanjeng Nabi minal qauli saking ucapan wa takalama lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aktsarulan padha ngekeh-ngekehake sapa si wong akeh Quraisy maksudnya Abu Thalib. Nah apa kuwi rohet memang ngalehi ing atase Abu Thalib kan minal qauli saing ucapan. Jadi maksudnya wong-wong Quraisy itu banyak melaporkan macam-macam perkataan yang banyak sekali kepada Abu Thalib sebagai keluhan mereka terhadap ucapan-ucapan Nabi kepada mereka, dilaporkan kepada pamannya. Wa takalama lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sapa Rasulullah ya am ini temen sing ingsun niku uriduhum ngarepaken sapa ingsun wong Quraisy to ing wong akeh ngala kalimatin wahidatin ing atase kalimah kang siji yaquluna kang padha ngucapaken sapa isi Quraisy utawa wong akeh ing kalimah tadi nu kang dadi tunduk lahu marang Quraisy bias sebab dene kalimah sapa Arabu wong Arab wa tuaddi lan bakal mbayaraken ilahi marang Quraisy bias sebab dene kalimah mau sapa al-ajamu wong ajam bayarake al-jizyata ing jizyah fa fazi'u mongko padha kaget sapa si wong akeh li kalimati marang kalimah kanjeng Nabi wali qaulih lan marang pengucape kanjeng Nabi. Jadi kata-kata Abu Thalib yang macam-macam yang merupakan keluhan orang Quraisy terhadap perbuatan Nabi nggak ditanggapi sama Nabi, tapi Nabi itu menjawab ringkes saja, hai pamanku, sebetulnya yang saya kehendaki itu hanya satu saja, supaya mereka mengucapkan satu kalimat yang bila mereka mengucapkan kalimat itu maka seluruh orang Arab akan tunduk pada mereka, orang ajam pun akan bayar upeti pada mereka. Subhanallah, ini di saat Nabi itu diburu-buru nggak punya teman di Mekah, tapi Nabi itu sudah mengatakan kalau orang-orang Quraisy itu mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini, maka nanti seluruh orang Arab akan tunduk, orang ajam akan membayar jizyah, dan akhirnya jadi kenyataan kan, akhirnya jadi kenyataan ketika orang Quraisy itu mengucapkan kalimah itu, akhirnya seluruh orang Arab tunduk semua, orang ajam, Persia, Romawi bayar jizyah ya. Subhanallah ya. Maka mereka terkejut. Faqala mongko ngucap sapa al qaum fa fasiqu mongko padha kaget sapa si kaum li kalimati marang kalimat kanjeng Nabi wali qauli lan marang pengendikane kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap sapa al qaum kalimatan wahidah, ana toh ngarepake panjenengan ing kalimah kang siji? Naam, iya namung kalimah siji. Wa abika demi bapak ira asyron aku siap ngucapne 10 ora mung siji ngeten. Faqalu mongko padha ngucap sapa isi wong akeh wa mahiya lan iku lan utai apa toh iku hiya kalimah mau. Qala Abu Thalib wa ayu kalimatin hiya ya benahi wa ayu kalimatin utai ndito kalimah hiya utai kalimah kang sira maksudake ya benahi. Qala ngendika sapa kanjeng Nabi la ilaha illallah. Faqaumu mongko padha ngadeg sapa isi wong akeh faziin kali padha kaget yang fudun kali padha ngipat-ngipataken tiabahum ing sandangane wong akeh wa hum ing kali wong akeh ku yakuluna padha ngucap aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ajab. Aja'ala untuk ndadekake sapa Muhammad al alihata ing sesembahan didadekake ilahan wahidan ing sesembahan kang siji. Inna hadza temen ajab
yektine siji kang aneh. Mosok sesembahan siji tok, akeh ora rampung-rampung lho, ngeten. Akeh ora iso selesai masalah, kok siji neh, ngeten. Kala ngendika sawri wa nazala antumurun apa ayat min hadzal maudhi sainglah panggonan. Ila qali itu mongko marang dawuh Allah bal lamma yadzuqul azab. Wa gadara wal Imam Ahmad wa Nasai ibn Abi Hatim wa Ibnu Jarir kulluhum fi tafsirihim. Wa rawi Tirmidzi wa qala hasan kadza fi tafsir Ibnu Katsir. Wa akhrajal Baihaqi wa aidha wal Hakim bi ma'na. Wa qala haditsun sahihul isnad wa lam yukharijah. Wa qala Dzahabi sahih. Allah. Jadi ini perlu kamu renungi bagaimana Nabi itu tidak henti-hentinya menyampaikan dakwah dimanapun ada kesempatan, dimanapun ada kesempatan. Dan bagaimana Nabi itu selalu menyatakan bahwa di dalam agama itu nanti akan ada kemuliaan di dunia ini sebelum akhirat. Nah, kita di dalam dakwah ini juga harus menyampaikan seperti itu. Jadi di dalam mengamalkan agama ini nanti akan ada pertolongan Allah, barokah Allah, pahala Allah, dunia akhirat. Dan dengan satu keyakinan pasti begitu itu. Orang taat kepada Allah nggak untung itu gimana? Maka dai itu pertama kali yang harus diusahakan ya menanamkan keyakinan itu sendiri. Liyadhhirahu 'ala dini kulli. Jadi agama ki nek dilakoni arep nekakne kemenangan ngono Kang. Ada yakin kuduan kowe. Dadi anane wong Islam ki dalam kekalahan kehinaan ya mergo pancen ora nglakoni agama temenanan. Nglakoni temenanan mesti menang. Yes.